terus ngalamun wongun merot lipan nih sampun kali surya mangan iki bane jelek ket mau sok kok ngopi ora mbok diganti teh ayo nek wani ya weh teh asai gobe ayo minumnya ora iso ora ngopi sik ngopi masa yo ngopang ngopi to ora popo ora popo ora nek wong ngopang ngopi ora ora masalah lah Pak Gunawan iya ngopi boleh Pak ya ngopi dulu ya Mas Darno ngopi riyen nangsal nggih kopi bro kopiku kental musikku keras nikmat sungguh nikmat kopi campur laler gak lalere telu iki dewe wis ge timplok. Laler iki. Ngalah ora apa-apa. Lah kancane dhewe padha-padha ndek nyawone we kok. Kae surya.
ngopi iya mas kaya bosan kan orang medun ah ben enak medun ini ngopi meneh ya. Iya Pak Gunawan, Pak ngopi boleh Pak ya. Mas Darno ngopi lagi boleh ya Pak Ge. Ibu Selegar, kenapa? Kita ngopi dulu Pak. Iya. Oke ngopi bro. Kok kenal banget? Rasanya kok pahit ini? Kopi merah enak. Wow. Yeah. Keren. Ngombe kopinya ngene iki jenenge Mas. Jenenge kopi. Semono bane sing ngetake kok aku. Ngene iki jenenge ngombe kopi. Atine sandek beke tinta. Wajan ngecewa ya lah do tertip ngopi meneh ra kono ngopi meneh ora iki ya iyalah mesti kula ngentek tenan iki iya ngopi bro wegah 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 gah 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 wes pegah. Wes pegah tenan. Kopi pegah. Pegah tenan. Kopi, kopi nek gur gari koyo ngene kok. Lho nek ora percaya. Delok. Wes ah. Nganti. Ngene iki jenenge ngombe. Ngombe kopi. Oke putih no Mas. Kowe putih lah iki nek ngombe kopi ora kirang ketok lho ge putih ta. Oh ngombe kopi ketok. Emosi aku suwe-suwe kok. Terus ya. Tapi mau mas. Sayang mantan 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 m